iki gak enak iki. Lah nyapo gak penake. Nganu, apa poso-poso ora oleh mangan piye? Lah kowe pengen mangan di rasa poso. Oke lho ae. Ngono. Ya. Lho, Lek awan gak oleh mangan, lek bengi oleh mangan ngono kuwi sapa sing Corona, jaga-jaga. lah kayak kok anak adan. Wis salat nyasar wae. Tadi mau paden wae. Lah adan kuping mbuke sikil mbuke ndas aja nih. Weh, Ini wis dhewe iki kan rada piye ngono lho. Dhewe kena rasa salat. lah yo. Saiki tahun modern, 2020 iki. Lha nyapa? Lah, wong dhisik ya wong-wong dhisik arep arep sekolah ya mlaku. Lha saiki enek alat transportasi koyo wong ngono kae lho. Mlakune jan enak. Monggo. Ya. Sangat penak nah. Lah iya kok ngono kuwi lho. Lek ndek peda ya berarti ya Iso. ini nyempuh jarak pirang meter. Akeh meter. Lah iya. Iso. Dhewe mlaku enek meterane yo. Ya kesel. Iso ndak Saya wae. kira kesel enek alat apa kae. Bruh. Lah kayak arek-arek nyapa kan? Semua timur sana ya. Dah. Iki alat mending lho, Pak. Kare endi? Nyapa? Curiga. Nyapa? Ya. Dah. Mana? Nenek kira-kira gak enak itu. Lah ya udah irem ning dosa ora enak lho. Ganteng ale. Jawamu lho piye ngono kuwi? Pinter, Mak. Weh, iki wong poso ae. Hei. Tak ndo sik. Karepmu ngono kuwi piye kaget wong poso, Ya urusanku karo keluargaku, Mak. Lah keluargamu nang ndi kok ngrusui wong poso ae? Iki lek lek kowe nyocore balik ae lho. Ayo. Sandal ndang, ngomong ndang. Tak apa-apa lho. Nah. Oleh tak tapok engko balik. HP ini sing rusak. Disungket ge kok. Apa ndo? Sungket ge. Ada, ada sesuatu iki. Apa? Cek, curiga aku. Poso. Poso ya? Poso. Oke lho, Mak. Lah apa kuwi? Yo. Loh, jajan duit Mak ketut. Cok, gitu. Ora poso ta jae. Ora. Jalan ora? Kak, kowe setan. Ngali setan. Oleh gak poso mangan nang omah. Kowe setan. Balik ayo. Setan. Kali yo. Ya re. Balik. Misal-misal buka. Pingin dong. Ya lah. Dosa ya. Astagfirullahaladzim. Wah. Astagfirullah. Piye le man mulu. Apa? Gila. Oke. Jangan kemana tak buka. Astagfirullahaladzim. Opa tau. Astagfirullah. Ya apa? Ini. Oh iya, Saiki yo bulan poso. Kowe menganu kae lho. Sido pro. Melawan hawa nafsu. Kowe malah mau kan kuwi lho piye? Sido makan pro ya. Aku iki mau coba kae mau rasa kapan lho. Ya urusanmu to nyapu iso kadak ngokel ngene. Lah yang ngono kuwi dosa we. Aku poso gedhe kan kena ta poso dhuwur. Heeh. Ora apa Mak. Wah, kowe iki nom-noman cap. Piye? Kakek poso ngene iki piye lho? Emang ngerti dosa. Wah. Wandenge cukur nendi to jane? Lah ya kuwi Ayo, lho. barbershop Pak Uki, Mak. Lah, kuwi lokasine ndi? Kok garo? Panasoka yo, Panasoka. Kae opo? Panas kae so. Kae lho, musola kae lho. Oh, masalah akal hidayah kae. Yo. Oh, iya. Musola to. Panas apa pen? Yo, ngono yo. Kan iki musola. Terus Enek bok. ya sadurunge boke omahku. Mosok? Iya. Oh iya, enek bok. Terus Loro, terus kan koyo Enek enek boy mesti loro apa itu? Lah iya. gerdu. Wis to. Bang. Enek gerdu.
gerdu ngono ya, gerdu. Lah kek anu Enak piye? lali ya sih. Ngono kan Enek gerdu terus kae iku wis. Apa kaya soka? Heeh. Pas apa? Asoka. Oh, pas. Jajal lah gak cukur ngono kuwi ya pingin ah. Ganteng apa ora nek ngono? Ayo. Ya sip, 5.000 apa 10? ya mbok tak tergantung Kowe cukuran. memang gede ya. Ngowo. Deh tokno. Sono kabeh lah aku njaluk. Lho yo. Nyileh. Oke cukup. Sik. Nah, iki kan duit 10.000 lho. Sitok lho. Yang aku saiki Pirang apa? kuwi? Oh, iki 10. Sitok endi? Gak duwe. Lah tak 20. Enggak. Kowe kan poso. Yo. Lah aku kowe kan gak poso. Heeh. Lah aku poso. Lah iki kan duitmu 10.000 lho. Lah iki aku nyilih sipe engko tak tuku bogoan. Yo wis. Oh iya. Napa? Duitku kemon ndi? Iki lho. Ndi? Target tuku semer kongkon makku emang. Weh, iki udah tok lho, Pak. Sugel lho ini. Duitmu ya Nyilih kok. Lah cuci kone wis dosa kowe. Duitmu aku Sing adil ae ngono. Gas ikhlas kok. Ikhlas lahir batin no. Lah wis kakek baca ya. Adabmu lho Ndi, adabmu dadi wong Islam lho Ndi, adabmu. Ya wis. Weh, uripmu gak bener. Weh, tenan ra bener uripmu. Iki apa ya, Pak? Wis bener rokok dibuang. Oh, menang iki. Ilatmu itu ketok karo gunting karo Gusti Allah. Ayo apa tak bongi saiki piye? Aku dhewe. Tak bongi saiki tau. Buat kowe Besok poso. malah ngenang-ngenaki man permen, man better ngono Eh, pengin kancane wis. Iki gua gak penting, gua iki ra penting. Terus kowe melu aku lho sing bener. So sisa yo pengen ra traweh omah iki. Yo. Engko melu aku traweh. Yo. Tak dandani uripmu. Tenan. Karo nyilo obeng. Ning anu ning Bikin bengkel. utak Ning Mas Pur, Mas Pur. Heeh. Ning Mas Pur alamate aku ya. Bengkel ngulon ini. Bus bakso kuwi. Tak Teh, gak penak urip ning donya. Terus disopo iki? Dewi mah HP-ku, Mak. Sito, sopo di? Bapakmu di? Lah ya HP-ku. Bapakmu rete to? Loh. Piye? Kebalik we. Duh, lah iki. Belum ngarane rene wedi ya. Paksa balik. Yo sampai suku. Dah masuk. Rete yo. Wedi aku. Wedi lek bapakmu rene kok ora digusak dhewe. Wis gak apa-apa, Iwak teri, iwak paus. terang bro. Lah masuk. Guys, nyantai begini. Nah iki penake nyapo ini. Ya kira itu lah cangkruk nunggu di manuk. Mangan poso, ngombe poso, ndak rande pacar. Los. Udah sok punya ngomong Malah bapakku aja rene. Amin. Amin. Bapakmu tidak jalan. Pak wedi ae karo bapakmu diingin aku njaluk cete ra oleh. Mau aku lho ning sawah diusir kok. Lah aku kayak Gara-gara nek lockdown. aku kayak aku seluruh dunia dipaculi lho. Wah, sok lu digusur apa piye? Sak kabupaten. Kita sini toh. Sik ben rasmet siji-siji. Yo. Sik. Iki tanahe sak bumi digusur apa piye? Oh, sandas-sandasmu tukli ben mati. Ya aku senjatane sik urip ngene iki lho. Wis sok mben ae satu. Ya mesti mati lho. Lah iya iku. SPC jebol-jebol. Spesies cepet-cepet, tane sapa iki? Lah melet siapa we? Nyapa aku malah tikahe pengedan. Hei. Ndi to? Lah kan Direlek weh. nyapu. Ndi to? Lho,